Jiwite banter banget Bu ya Allah. Saestu pantes. Saestu lek jiwit niki kari muntir Bu ya Allah. Pas nanjak teng panggung mriki ibu-ibu bisik-bisik kados niki. Oh, pantesan mumpuni mlakune mandan pedo. Bahaca markiatun ternyata mumpuni niki tek dadi penganten anyar sampai mlaku mawon dititeni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah blewah pelem kuweni maring sawah sangu serabi. Sungguh cerah suasana hari ini sebab aku wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula dongake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadaratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila ruhi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila almarhum Mas Arif Sulistiono bin Haji Munifuddin. Mudah-mudahan wonten alam barzaipun tansah dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbih firli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kiai Muhammad Amin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Solihin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Mulyono selaku Ketua Cabang IPHI Kecamatan Jambu ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Dewan Rais Suriah Kecamatan Jambu lan sedaya Rama Yai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi ros takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun.
Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Semarang. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suyadi ST selaku anggota DPRD Kabupaten Semarang ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Jambu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili beserta Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Jambu, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili beserta anggota dari sektor dan dari Koramil Kecamatan Jambu ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating proco, para penggawa-penggawaning proco, aparatur pemerintah Desa Kebon Dalem. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Nur Kholik selaku Kepala Desa Kebon Dalem beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lakemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kebon Dalem mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu Kepala Desa Bapak Ibu Kepala Desa Kecamatan Jambu ingkang derek hadir satu kehormatan kagem kami keluarga besar Sohibul Bait atas rawuhipun Bapak Ibu Kepala Desa Kecamatan Jambu, Bapak Ibu Kadus Kebon Dalem ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait sing arep bayari aku panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin saha Mbah Hajah Margiatun sak keluargi sak putra wayah. Mudah-mudahan panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin, Mbah Hajah Margiatun sak duriyah putra wayah tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, pun paringi putra putri solih solihah, dipun paringi rezeki ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kebon Dalem, pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula muliaken, rencang Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, keluarga besar Ibnu IPPNU, para sinom ugi Karang Taruna, ikatan remaja-remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Kebon Dalem, ugi mboten supaya jamaah qasidah saking Salatiga ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan tengandhap wit kopi-kopian ingkang lungguh boten keduman panggonan senajan ora kedumen snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplat taraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung make pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Jenganti Kebon Dalem Kecamatan Jambu, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken bilih ternyata almarhum almarhumah teng alam barzah niku tiap dinten berdoa. Mayit antukin donga teng kuburan jare kitab Tanwirul Qulub, Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing padha ahli ibadah. Kok ora ana sing amin? Terlambat. Niki kaya kayane panjenengan rawuh tumplek-plek wonten dalemipun Rama Haji Hanifuddin. Karena sing arep ngamputi malah kelaleh. Rawuh wonten hajatipun Mbah Haji Munifuddin Ibu Hajah Mugiatun. Kaya kayane mboten namung badhe acara haul, tapi niki sekaligus penasaran karo pengantin anyar. Leres. Betul niku.
Pantesan mangke niki kula nanjak teng mriki ana ibu-ibu jilbabe coklat tak titeni. Jiwite banter banget Bu ya Allah. Saestu pantes. Saestu lek jiwit niki kari muntir Bu ya Allah. Pas nanjak teng panggung mriki ibu-ibu bisik-bisik kados niki. Oh, pantesan mumpuni mlakune mandan pedo. Bahaca margiatun ternyata mumpuni niki tek dadi penganten anyar sampai mlaku mawon dititeni. Tapi keluarga besar Mbah Haji Munifuddin ngontenaken pengajian niki saestu nanggap mumpuni jenengan rawuh wonten mriki disuwun ikhlase ken sami soale tesih tenggene kitab Tanwirul Qulub ternyata mbiyen diriwayataken niku wonten tiyang fasik niku ya KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang wonten tiyang kebon dalem mriki ngaten kata KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang sebut saja neng kene ya Pak Banser sing awake kebak tato mangke niki mon derek pengajian alhamdulillah pun taubat muga-muga istiqomah derekaken Nahdlatul Ulama Allahumma. Sebut saja bansernya namanya Sarminto. Kok lho ya tepat niki. Panggilannya Sarmin, nama lengkapnya Sarminto. Ngapunten Pak Sarminto. Kula nyambut ngampil asmane sekedap. Mboten napa soale senajan rata pait teng awal tapi insyaallah penak mengko ning akhir. Saestu niki Pak Sarminto. Pak Sarminto niki ternyata niki nggih riwayat nggih gambaran. KTP-ne Islam tapi salate kadang yo nderek ning pengajian tapi kadang yo dadi gento masang togel barang. Betul iku. Ya Allah ya Allah. Lah kok malah ngaji ki dadi cerita aib. Niki insyaallah dados muga-muga paringi hidayah Pak Sarminto. Tapi ternyata satu ketika Pak Sarminto meninggal dunia. Sedo wafat ternyata bareng sedo ya Allah. Sedaya kiai ndok nyolati karo Pak Sarminto. Pak Lurah nggih nyolati, Pak DPR nyolati, rencang-rencang Banser do nyolati dan ternyata enjing disolati wayah dalu ternyata komandan Banser diimpeni Pak Sarminto. Kaya kayane utange dereng disarutangi. Ternyata Pak Sarminto niku teng jero impene Pak Komandan Banser wajahnya niku berseri-seri ora peteng dedet kados sakniki-niki. Bareng sedo wajahe cerah, cerah sampai Pak Komandan Banser niku tergumun-gumun. Lalu bertanya sama Pak Sarminto, "Kang Sarminto, aku ki gumun karo sampean. Kok iso bareng sampean mati kok malah tambah ganteng? Aku yo ngerti jeroane sampean toh. Salate yo kadang-kadang kok bareng tak delok sampean mati kok malah kubure dadi swarga. Gusti Allah ndadosaken swargane jenengan iki kuburane kaya hotel bintang 5, panganane cuma wis enak-enak luar biasa. Padahal jenengan biyen salate kadang-kadang dino-dino yo masang slot karo togel barang. Kok bareng mati kok malah kuburane penak. Ngamale jenengan napa Pak Sarminto? Aku dikei ngerti ben sesuk aku matine kaya sampean.
Ternyata Pak Sarminto terus jawab, walah Pak Komandan Banser, jangankan sampean, wong aku karo awaku dhewe ya sampai terherman-herman. Bisa nek terherman-herman. Loh, ngapunten Pak Komandan Banser, aku yo karo awakku dhewe ki sampai gumun. Salatku kadang-kadang subuh sering kawanan, bareng mati aku digaweke swarga ning kuburku, jebule dudu mergo ngamale kula, tapi wau enjing pas kula dados mayit ana sing nyolati kula, ikhlas sangat lek nyolati. Gara-gara wong kuwi mau lek nyolati kula ikhlas, malah kula akhire teng kuburan digaweke swarga karo pangeran. Ya Allah, sing nyolatin jenengan kanthi ikhlas sapa? Napa Pak Muhammad Amin? Ora. Kiai Muhammad Amin nyolati aku malah ngarep-arep sego berkate. Goyonan yai nun sing niki namung ke gambaran mawon. Loh, niku Pak Muhammad Amin lek nyolati sop paling ajeng lho. Lanjur sapa sing nyolatin jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke jenengan swarga? Napa Pak Lurah Nurholik? Ora. Lurah Nurholik, Lurah Kebon Dalem nyolati aku malah nganten-nganteni bekase bojoku. Lanjur sapa sing nyolatin jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke kuburane jenengan swarga? Sing nyolati kula paling ikhlas mboten sop paling ngarep, malah sope paling ujung wingking teng pojokan masjid. Ciri-cirine sarunge ngepir nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Peci sekaraten sampai nieng, bajune koko putih tapi mpun lusuh. Sinten asmane? Mas Sarminto. Nembe arep dijawab karo Mas Sarminto, yalah malah Pak Komandan Banser gugupen tangi. Digugah bojone. Akhirnya rasane getun banget wong kantun diucap asmane kok malah gugupen tangi. Sing akhire sewengi dek piyambake mboten saged sare nganti 2 malam nyuwun ngamaliyah kali Pak Yai Muhammad Amin supados piye carane Pak Sarminto rawuh malih teng impene Pak Komandan Banser. Jebule tetep ora iso rawuh niku Pak Sarminto teng impi. Akhire mertakonan tenggene rest area Bendono, takoni ning kono karo bakul dawet. Ora ngerti sing sarunge mentul-mentul ki sapa. Takonan malih tenggene daerah kecamatan kantor Jambu karo Bu Sekcam yo ora ngerti sinten sing sarunge mentul-mentul ngepir. Sing akhire bareng wis mertakonan ternyata rawuh dugi tenggene Kebon Dalem, ternyata malah tenggene desa Jenganti sing sarunge ngepir mentul-mentul anu bakul kopi. Dino-dino mung ngadol alpukat karo ngederi duren, jebule ternyata nek salat jamaah ra pernah ketinggalan, plus menawi nyolati jenazah mesti piyambake niku rawuh gasik. Senajan boten nate kebagian teng saf paling ajeng kanane wong ora duwe sih Bu. Sarung mau ngepir nglinting mentul-mentul, kadang-kadang disepelekke ning warga masyarakat, tapi ternyata saben nyolati jenazah temancep ana ing sakjroning ati, aku nyolati jenazah mergo fardhu kifayah. Karena sesuk aku pun yo arep dadi mayit, aku nyolati kanthi ikhlas ora ngarep apa-apa, mung aku nggugurke kewajibanku golek dadi muslim, tapi paling ikhlas maka lek baringi berkah boten namung karo wong sing ikhlas kuwi mau, ternyata amberkaih karo mayit sing disolati. Sepenting niku bab ikhlas. Mula kula sumerep jenengan niku yo hebat-hebat. Iso lungguh ning dalan miring kok ya ra glundung sampean.
Kepanasan ya meneng bae. Ra keduman senik meneng bae. Insyaallah ikhlase warga Jambu badhe ndongaken kalian panjenenganipun almarhum Mas Arif Sulistiono ingkang alhamdulillah dinten menika dipun kholi ingkang kaping kalih. Fa insyaallah amber kaih kali almarhum wonten ing alam barzah diparingi padang jembar kubure didamelaken swarga amin Allahumma. Lah nek kepanasan kados niki mboten keduman snack jajan jujur mawon kula mboten tega. Mergo kula mboten tega lek ngaji rasa suwe-suwe. Sing suwe. Sing dangu. Melu mbayari apa ora? Ora mbayari kok iku campur. Mudah-mudahan rewangi masak. Subhanallah, matur mbah nuwun sanget. Dereng kula cicipi Bu. Saestu nembe grok kula lenggah panjenenganipun Mbah Margiatun niku pun nangis kali kula. Ya Allah, mumpuni. Iki piyayine. Ya Allah, mumpuni. Kan pun rada sepung 60 punjul yuswane. Kula nggih boten nyono. Lho kok niki lagi cerita sedih mbok yaung jenengan ki empati melu mrebelaken neluh napa piye tok malah guyu jenengan. Mbak Margiatun kepanggih kula kaya kepanggih pacar. Ya Allah. 3 tahun kapengker kula niku gadah omong kali anake kula lanang. Anak kula lanang sing barep umure 42 tahun. Aku takon karo anakku lanang ling lagi Korea. Anakku lanang kene ning Jenganti akeh perawan. Sesuk nek sampean bali saka Korea, aku jaluk sesuk nek sampean payu rabi arep tek tanggapna mumpuni. Lah wong Mas Arif niku almarhum teng Korea pun sadangu-dangune terus tanglet, Bu, mumpuni niku sinten? Walah, ora gaul banget. Mumpuni ku cah Cilacap. Ciri-cirine cilik ireng merongos. Mung saiki ora pati merongos wis payu rabi. Kenapa wis ora merongos anu dina-dina wis adus kramas. Mula aku arep ngomong karo sampean. Aku ki duwe nazar. Sampean kowe lek dadi anak wis luar biasa tenan karo wong tuwa. Sak lawas-lawas lek kerja nyambut gawe ora ketang sithik wis ngrewangi wong tuwa wis cukup. Aku ora ngarep-arep bandamu. Aku ora ngarep-arep duitmu bali saka Korea. Aku kari ngarep-arep duwe putu saka anakmu kabeh kuwi mau. Mulane ndang bali Arif ya. Apa ning Korea prawane ayu-ayu. Dene kok ora golesi ning Jenganti. Ternyata niki salah satu nadaripun panjenenganipun Ibu Hajah Margiatun. Sing jenenge nadar niku mboten sembarangan. Sampai-sampai onten pangandikan al mahrumu man khurimal wasiata. Sing kagungan wasiat lan sing jalanaken wasiat dua-duanya kaparingan rahmat welas asih Gusti. Lah namanya wasiat niku kok nun sewu. Sing kagungan omong, sing kagungan pangandikan, sing kagungan nadar empun sedo kok dereng dilampahi. Maka putra putri ingkang derek nglampahi wasiat menika wau nggih pikantuk kerahmatan saking ngarsane Gusti Allah. Mergo termasuk utang. Pramila dipun wastani nadar niku alwadud dainun, janji adalah hutang. Ya namanya utang niku kudu disarutangi apa meleki nadar niku saksine Gusti Allah. Lah nadar niku salah satu syaratnya adalah satu keinginan hajat
ingkang ketika dipun lampahi harus membawa kemanfaatan, kesaenan lan kemaslahatan. Dados nek nadar kok dilakoni kok malah gawa maksiat, gawa madorot, apa meneh gawa dosa, niku namanya bukan nadar. Kejadian tangga kula Mbah Haji Munifuddin, putrane kawit alit mriyangen mawon. Akhirnya wong tuane bengkeresen wis berobat ing pundi won gak mantun-mantun. Kok bapake ngucap ngeten, oh bocah tambak-tambak nora mari-mari sesuk lebar sunat kok sunate mantun yo mriyange mantun, tak tanggapno mesin senso kowe. Ibu tahu mesin senso enggak? Mesin geraji kayu. Cara mriki napa? Senso. Tak tanggapke mesin senso. Lah bareng putrane sunatan jebule Allah ngridoni sunate mantun kok mriyange derek mantun, sing akhire ketika badhe nanggap mesin senso tanggane padha nglaruhe. Kang kaya ora ana tanggapan liyane temen. Lho kok hajatan nanggap mesin senso. Akhirnya niate diwurungaken. Barang niate diwurungaken bocah mriyang meneh. Malah meriangi rada nemen langsung ngedrop digonyang rumah sakit. Ibuke ditinggal karo anake teng IGD, bapake kondur tenggene dalem, terus pamit tenggene balai desa damel surat pernyataan langsung tenanan hajatane nanggap mesin senso disepeker sedina mubut. Niku cerita nyata teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap, tonggo kecamatan nggenan kula. Rada rame niku. Lho nanggap mesin senso kok disepeker sedina mubut. Lagi enggak disepeker men serune ora patut. Lha niku disepeker sedina mubut. Akhirnya sing kagungan hajat ngucap, lho jarene nadar niku alwadu dainun, janji niku utang, tak sarutangi kok malah podo protes. Nikilah pentinge supados pirsa agama, pentinge ken sami nderek ngaos karo mantu kiai ra basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya ben pirsa bab syariat agama ken sami nderek ngaji. Sing tuwa aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab ngaos karo ngaji niku sae. Ning arep dhewe banter salah menawi kok nadar kaucap boten sae amangka kedah dibayar denda. Napa bayar denda? Bayar kafarat. Antuke ngifaroti saged maringi sedekahan kali anak yatim, fakir miskin utawi duafa, atau saged dibayar dendane kanthi nglakoni poso. Ning lek poso kudu yakin 100%, boten pareng niate setengah-setengah kaya ngeten. Ya Allah, nek anake kula bali selamat saka Korea, kula badhe nglampahi poso 7 dinten. Berarti 7 dinten niku kedah nglampahi poso tenan. Saged disepasi selang-seling, saged 7 dinten langsungan, ning 7 dinten niku ya kudu 7 dinten. Boten pareng niate setengah-setengah. Ya Allah, nek anake kula ranking 1 teng sekolah, kula badhe poso 10 dina. Tapi nek kuat sih wis nganggo tapi ono siye. Niku sing boten meyakinkan, mula kudu niate yakin kanggo bayar dendane supaya ucapan sing boten sae menika wau saged dipun bayar kanthi amaliyah ingkang sae ngguguraken ingkang kagungan nadar. Pamila ternyata panjenenganipun Ibu Hajah Margiatun ngendikan kalih garwa, alhamdulillah nadarnya sak menika terlaksana. Senajan piyantunipun ingkang dipun nadari inggih menika almarhum Mas Arif Sulistiono sampun mantuk teng alam barzah, maka sedekaipun Mbah Hajah Margiatun dinten menika malik dados syafaat
dados pitulungan baik kangge almarhum napa dene ingkang kagungan nazar. Amin Allahumma. Mula belajar saking Bacah Margiatun ternyata ngendikan niku taruhane iman. Halo. Halo. Dugi wingking mriko. Assalamualaikum. Subhanallah ngisor kopi mriko. Halo. Lek ngaji persis kayak lagi piknik tamasya niki nggih ya Allah. Monggo kali didahari kopine mboten napa. Kaya luwak. Loh, kurang nggih mboten pirsa niki badhe kendhahar napa wong wonten kopi nggih didahar kopine. Tapi niki sanes kopine Bacah Margiatun sanes. Oh kagungane Bu Kaji tetangga mboten napa-napa. Jenengan lungguh teng mriku lemprakan mboten masalah. Sing penting aja ngrusak tanduran. Ngaten nggih Pak nggih. Subhanallah. Jebule ning Slempedan ya menungso barang. Assalamualaikum. Niku lek ngaji teng Pekarangan sampai jam pinten mangke? Jam gangsal. Jam 5 sore. Ya Allah. Dalam mangke niki minggah jam kalih, mandhape jam gangsal. Berarti ngajine 3 jam. Jebule wong jengat iki gragas jebule. Lu ngaji kok 3 jam. Wonten teng mriki Kyai ceramah 3 jam. Wonten. Kyai sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah sampai 3 jam. Salat asari 5:30. Subhanallah. Pinter lek masuli kolo-kolo. Seringe mun ngaten niku kok. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Tasambut manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Nek lagu-lagu zaman biyen malah menyentuh banget toh Bu. Sareng nggih. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sareng-sareng. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sabila mali. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu lunga haji aja lali sing dinafkahi. Lunga haji cukup kambing siji, maslahat tangga aja nganti lali. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kambing siji, maslahat yatim aja nganti lali. Sareng. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Semangat. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ihram wukuf tawaf lan sa'i, tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni, taun ngarep wajib dibaleni.
rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni sareng la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil sabida mali la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi ya Allah teng sebelah mriko kalinglingan anu kopi nggih Bu nggih pangapunten ingkang kathah dalem wakili saking Mbah Hajam Munifuddin Ibu Hajam Margiatun saestu nyuwun pangapunten sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung mboten tarup-tarupan niki lho Bu insyaallah niki pawangudane niku wis mantep niki ternyata Mbah Hajam Munifuddin kula tangletaken mumpun balangaken sempak teng payon mriko sakjane udan ora ana urusane karo sempake Kaji Munifuddin udan ora udan kabeh nikmat saking ngarsane Gusti niki sampai jam gangsal sonten nggih Bu nggih ibuke kuat 3 jam kuat bapake sanggup oh bapake sanggup ibune kuat aku ora melu-melu mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa seperti biasa wisang geni saking Salatiga alhamdulillah sudah berapa kali ketemu 5 kali oh bola bali bola Masya Allah niki karena semangat saya sawer dulu sami-sami kenapa sing nampane kok vokalise soalnya vokalise niku ya modale akeh to Bu bajune mawon niku semetere 200.000 idepe separo ki 2.500 lah nggih modale yo akeh mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaat amin Allahumma lanjut terus ternyata yang hidup berdoa yang sudah mati tetap berdoa apa bedanya kalau orang yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti tapi orang yang sudah meninggal dunia teng alam kubure tetap berdoa doanya ada kesempatan diijabatan Gusti Allah nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti niki konsepnya Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi ngendikaaken idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah ternyata tiang menawi sampun sedo putus sedanten ngamale kecuali 3 perkawis sepindah sedekah jariyah kaping kalipun au ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat dan yang ketiga sedang diusahakan oleh kita semua kepingin duweni waladun solihun lare-lare ingkang soleh solihah amin Allahumma tak tanglet karo sing tengah ben boten ngantuk assalamualaikum halo masih sadar alhamdulillah keduman snack boten mula mangkate sing gasik kula badhe tanglet mriki kebon dalem wonten jamaah muslimat wonten jamaah fatayat wonten jamaah tahlilan wonten jamaah grup yasinan wonten mugi-mugi istiqomah maaf ngapunten tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken sapa wonge menangi wong lagi sakaratul maut maka bacakanlah surat Yasin surat napa jare kitab I'anah wong lagi sakaratul maut diwaosaken surat Yasin maka setiap satu hurufnya surat Yasin akan mendatangkan 10 malaikat
10 malaikat niki tugase dados benteng utawi tameng tenggene talingane sing lagi sakaratul maut ben boten digodha setan. Sebab ternyata menawi tiyang kok lagi sakaratul maut menika kerawuan 2 makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Salat kita, puasa kita, haji kita, zakat kita, tumindak saene kula jenengan akan malik sesuk ketika kita lagi sakaratul maut jadi malaikat. Namanya malaikat amal. Tapi ontan makhluk muncul setunggal malih namanya setan. Setan niku rawuh tenggene kok rawuh gayane kok setan kok rawuh. Kebablasan. Lagi aku belajar dadi basane Kyai Jambu mriki to, Bu. Kula kan wong Cilacap, basane kasar. Dados kula lagi belajar dadi mantun ning Temanggung. Sing basa halus malah kebablasan setan kok rawuh. Setan kita kok ketika wong ana lagi sakaratul maut dan setan iku sengaja merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak ngucap asmane Gusti Allah. Niku lagi napa nek onten tiang sakaratul maut cari kitab i'anah niku ken diwasaken surat Yasin karena setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Padahal surat Yasin niku sekitar 3.000 huruf. Maka sing rawuh niku berpuluh-puluh ribu malaikat dados tameng tenggene wong sing lagi sakaratul maut. Tapi maaf kula tangetak niki ana grup Yasinan napa mboten? Soalnya ngapunten ingkang kathah jaman saniki padha salah kaprah dumeh iso maringi wedang karo grup Yasinan ahli warise malah ora maca Yasin. Dumeh wis ngundang grup Yasinan sering kejadian kados niku onten tiyang mriki ngados niku onten mangkat wonge lambine warna napa? Kok batik ki aja ngarani mumpuni mantu kiai. Mulang ngarani aku barangan. Ternyata akhirnya zaman saniki sing maca Yasin grup Yasinan tapi ahli waris ora maca Yasin malah sibuk damel story teng WhatsApp. Lagi Yasinan nih guys. Jebule bisane ra gelem maca Yasin ora ngaji sing akhire ora iso maca huruf hijaiyah dumeh saniki ana HP gampang disetelo HP sing maca Yasin HP-ne. Akhirnya bareng maring kuburan jare mangkat ziarah nggawane buku Yasin tapi kan orang ngaji ora iso maca huruf hijaiyah ora iso maca tulisan Arabe sing akhirnya sing diwaca tulisan Latine ning kuburan diwaca Bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Sing teng alam kubur nyengir-nyengir engkasinan nganti letek. Mula kenging napa menawi wonten grup Yasinan niku hanya sekedar penyemangat. Sareng-sareng lek maca Yasin teng daleme sing lagi acara haul. Karena haul niku sak temene adalah acara di mana keluargi ngumpulaken sanak family padha maca surat Yasin, kirim tahlil, padha tawasul. Pun niku jenenge acara haul. Tapi zaman saniki wong do salah kaprah dikirane acara haul niku hanya duweke wong sugih. Soale lagi rame nek haul niku kok ora pengajian jare ora marem. Jarene nek haul ora nyembelih sapi kurang menarik. Apa malih acara haul ora nanggap mumpuni jare ora mantep. Padahal acara haul niku adalah ketika kulon jenengan ngumpulaken sanak family padha maca surat Yasin kangge mengeti sing sami teng alam barzah pun niku acara haul niku ngaten. Kenapa kok mawi wonten acara haul nikilah berkah wong Indonesia ontene Nahdlatul Ulama saking percayane karo rahmate Gusti. Saking percayane kali rahmate Gusti Allah. Saderenge kula lanjut Pak operator sound system niki ehone ra dicalaken kemawon sekedhik niki kersane kula lek matur saged mireng suarane kula piyambak.
Soale suarane kula niki dasare serak-serak berserakan. Nek kangge echo malah mboten patoso jelas. Niki kersane sing teng kopi-kopi mriku ngandhape wit rambutan, duren, duku masyaallah. Sak nandur-nandure piyai mriki diberkahi. Sing dados petani muga-muga rezekine amberkahi. Amin Allahumma. Tesi tenggene kitab I'anatu Thalibin pilih Afdolul Mukasabi Az-Zuraatu. Utama-utamane pegawean adalah menjadi seorang petani. Mantap apa mantap? Keren apa keren? Niki tenggene I'anah niki dijelasaken pekerjaan yang paling utama pertama seorang petani, yang kedua seorang buruh ahli profesi utawi tukang, yang ketiga seorang pedagang, dan yang keempat terakhir justru pejabat negara, abdi negara, pelayan masyarakat nomor 4, petani nomor 1, camat nomor 4, petani nomor 1, tentara nomor 4, petani nomor 1, polisi nomor 4. Aku direwangi belek ngaji nganti jam 5 sore. Ulang. Polisi nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, lurah nomor. Oh sekedap niki menawi rezeki gajine kok didahar piyambak. Niki wonten pembagian niki sekedap lurah nomor, petani nomor. Dadi petani mantep apa mantep? Keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong buat petani. Sing keprok utange lunas kabeh. Pak Lurah Kebon Dalem ingkang pundi? Subhanallah menika piyantunipun. Berarti niki lurah gaji rangkap-rangkap. Yo petani, yo lurah, yo kiai. Subhanallah. Soale sarungan. Lo mangke niki ra disalah alamat Pak Haji Munifuddin. Meriksani Pak Lurah Kebon Dalem sarungan aku batin ke lurah apa pengantin sunat ngaten. Wali-aline sekeong-keong. Menika Bu Ketua Tim Penggerak PKK siap ngapunten nggih Bu Lurah. Dalam tak tanglet Bapak menika sudah berapa periode? 2. Masya Allah dari perut padaran sing gede. Ikoyo kayane 2 periode pun balik modal. Saya nggih Pak Lurah. Nembe kali ini meriksani Pak Lurah ganteng sampai pucet. Dalam tak nggih. Siap Bu Lurah aman. Bu, hari ini saya nyekel mic. Kula sing menang waktu lagi ning panggung ya dadi mubalighah Bu. Nek lagi nang ngisor ya dadi bocah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kembali tekan apa dadi lali. Oh iya, lurah nomor 4. Petani nomor. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Lho, aja nyepelekke karo petani. Cerita onton niki. Bilih tiang sepuh nitipaken putrane teng pesantren. Pak Yai dititipi dipasrai kali tiang sepuh. Yai, niki yogane kula titipaken teng pesantren mriki. Monggo nek anake kula kok nakal slentik mawon kula ikhlas. Ditabuk kula nggih ikhlas. Soale menawi anake kula teng pesantren mriki saged hormat kali Pak Yai, berarti kula lek sukses nggone ndidik anak. Estu napa? Nggih Pak Yai, nggih. Kula tampi niki pasrahane panjenengan, putrane panjenengan sak bisa-bisane ya ayuh ngaji bareng karo aku. Dudu santri tapi ngrencangi kula ngaji. Namung kula titip pesen, nek panjenengan kepingin kagungan putra ingkang soleh sebab dititipaken teng pesantren, maka kula titip pesen kali panjenengan tulung putrane panjenengan nek teng pesantren mriki dibiayani
saking hasil tani ning kula suwun tanine tani klopo. Klopo cara mriki napa? Krambil mboten? Kambil. Kambil apa kerambil? Kerambil. Nek putrane jenengan dititipaken teng pesantrene kula, cita-citane kepingin dados tiyang sing alim, maka tulung putra-putri panjenengan lek ngaos dibiayani saking hasil tani nanging tani kerambil. Kok mawi kerambil Yai? Nggih. Karena petane kerambil kuwi mau ora mawi dadak disirami kerambile, ora mawi dadak dirabuk kerambile, ora mawi dadak dilemoni karo masyarakat utawi karo sing duwe, insyaallah sak hasile kabeh bersih. Niku lah kenapa kula kepingin putra-putri panjenengan dititipaken teng pesantrene kula nanging tiyang sepuh tirakat dengan cara mados rezeki ingkang bersih. Oh nggih, senika dawuh Yai, tenanan bareng dugi dalem tiang sepuh teng dalem niku sami nanduri wit kelapa, nanduri kambil sak kathah-kathahe, bareng pun sami ageng-ageng dhuwur-dhuwur krambile menika kangge biayani putra-putrine ingkang sami teng pondok-pondok pesantren. Mumpun dibiayani sedanten saking hasil tani, wayahe putra-putri kondur saking pesantren njur damel pesantren piyambak, muncullah pondok pesantren Tegal Rejo Magelang dibiayani saking hasil petani kerambil. Ojo sembarangan karo petani, rezekine bersih, sing penting ojo mindai patoke tangga. Pak Sarminto Sarmin meneng. Salu ala Nabi Muhammad. Mula saking bersih rezeki, Allahu yarham al-mahfulah Mbah Khudori sampai menawi Idul Adha mesti titip pesen kali putra-putrine. Nduk, anakku kabeh, sesuk menawi kita Idul Adha ketika badhe nyembelih hewan kurban, maka ya tuku saka duit-duite dhewe. Umpama kana wong sugih arep nitip bondo utawi lembu mendo nyembelih teng mriki, sakwetawis dipindah teng masjid lintune utawi teng desa lintune. Kula nderek-derek bojone kula nderek Ahad Kliwonan Yai kala wingi panjenenganipun Rama Yai Hanif Khudori niku ngendikaaken, ternyata panjenenganipun Allahu yarham Mbah Khudori ngendikaaken nek ketitipan sapi mendo ajeng badhe dipun kurbanaken teng Tegal Rejo, sakwetawis dipindah teng masjid teng desa lintune. Aput-aputre tanglet, lah keng nopo Pak? Wong menika nggih niate sae. Lho, kita niki kan gak ngerti. Kuwi mau lek tuku sapi wong sugih hasile saka napa? Lha apa aku dadak takon, ki lek tuku sapi sampean kerja apa? Kan ya ora mungkin. Jajal saumpama naudzubillah min dzalik, kok ternyata lek tuku sapi anu menang togel. Njur sapine disembelih ning pesantrene dhewek kene. Njur disembelih daginge didahar karo anak-anak santri, padahal wong tuane lek nitipaken ning pesantren kene, anake kon dadi bocah saleh-salehah kok sampai dahar barang kang haram utawi barang syubhat, ngapunten. Gede banget pertanggungjawabane kita-kita. Amangka monggo menawi badhe ana wong sugih kok arep nyembelih hewan kurban teng mriki, sakwetawis dipindah teng desa ingkang lintu utawi masjid ingkang lintu. Karena mboten namung anake kula sing kudu mangan bersih, sak anak-anak santriku ya kudu dadi wong sing alim, sing bersih lek dahar. Bayangaken kelas kiai niku ngapunten basa kasare, lek ngendikan niku dipun pikir sangat saalus niku. Kangge napa? Kangge para santri. Berarti menawi kula jenengan tiang sepuh kepingin gadah putra-putri saleh-salehah, kan tiang sepuh rumin ingkang dipun tata. Kenapa? Soale ternyata ngendikane Kanjeng Nabi, anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Wis mulai labuh serius niki. Apa meneh alis aku nyelengkirut ngene iki? Serius banget iki. Saya ndak mau gara-gara kula pernah mlebet teng Indosiar, dados pernah terkenal, apa malih wingi nembe barang gawe. Jenengan do kondangan online.
Matur nuwun. Ngapunten nggih piyai mriki warga Kebon Dalem Pak Lurah mboten kula ulemi. Soale model-model kados ibu niki nek teng hajatan kuatir mbok ngentek-ngentekno ngoten niki. Guyonan. Soale ngapunten kula hajat geden-geden ngono kuwi kaya wingi ya Allah ora balik modal blas, Bu. Guyonan ngeten kula dititipi dawuh kali Mbah Yai pilih menawi kagungan hajat entah cilik entah gedhen aja diniati golek bathi tapi diniatke ikramu dhaif napa niku ikramu dhaif mulyake tamu mulyake oke nek diniati mulyake tamu insyaallah berkah karo anak turunan kabeh tapi kok niate golek bathi lebar barang gawe malah stres utangnya sak pirang-pirang ora balik modal stres apa malah urung bulan madu waduh dengkule nganti panas Salu ala Nabi Muhammad tekan apa dadi lali Mikaela dengkule panas tekan apa Miki lali aku kok bulan madu mboten oh iya Kanjeng Nabi ngendikaaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat niku halal ora haram ya ora remang-remang what is remang-remang ora cetha ora jelas mboten cet contone napa nemu pelem wah ketoke nemu pelem kuwi barang sepele tapi ketika nemu pelem senajan pirsa niku wite lurah Kebon Dalem ingkang asma Pak Kiai Nur Kholik sampai dilus niku karo Mbak Yai pun diberkahiken dados kiai kula mireng kabar ya Pak Kiai Nur Kholik niku lurah sing soleh sampai tiap dinten sholat jamaah nggak ketinggalan maca Al-Qur'ane yo lancar sampai sholat Jumat yo arang-arang lo kan seminggu sepisan sholat Jumat arang-arang ini kita kan apa dadi lali meneh oh iya nemu peleme Pak Lurah Nur Kholik senajan niku wit peleme Pak Lurah Nur Kholik kok jenengan nemu peleme mboten izin rumiyin kali Pak Lurah tekan dalem jur didahar niku sama halnya panjenengan dahar barang syubhat halal ora haram ora kan nemu iya nemu tapi nemune niku nek durung nyuwun ikhlase sampai tesi tenggene keterangan fikih pilih nek nemu sesuatu halo serius banget kilek ngaji nganti fikih barang iki barang nemu kok nemu barang berharga contohnya ten nemu dompet maka kok jenengan pun mundut dompete niki wajib untuk disiarkan dipun paringi pirsa teng masyarakat kalau zamane Kanjeng Nabi lek maringi pirsa tenggene peken pasar sebab apa lambe-lambene wong pasar informasinya niku langsung A1 cepet banter lah zaman saniki kan mboten namung teng peken medsos lebetaken tenggene grup WhatsApp, grup Facebook utawi informasi teng akun media sosial. Lah mangke nek mumpun disiaraken dengan ciri-ciri niku dompet kok ternyata sampai 1 tahun nggak ono sing pirsa bilih niku dompete sinten lan tidak ada yang ngaku kagungane sinten maka boleh niku isine dompet dibuka lajeng nggih kemaslahatan. Tapi ternyata walaupun lebih dari 1 tahun kok ngapunten ingkang kathah sing kagungan menika njur nang letaken maka sing kangge kemaslahatan pun paringi pirsa njur dimusyawarahaken tetep
menika ingkang ngangge kemaslahatan mangsulaken bondo ingkang teng lebete dompet. Pramila menawi kok nemu dompet boten wonten wekdal kangge menginformasikan niku kagungane sinten. Contoh badhe tindak ngaos eteng mergi jenengan mriksani ana dompet, maka karena ndak ada waktu karena rodo kesusur rodo buru-buru, maka jarene niku dompet menika lek disingkiraken ngagem samparan, ngagem suku teng pinggire mergi. Kenapa kok mboten ngangge asta tangan? Soale walaupun namung mindah kemawon teng pinggir mergi, tapi lek mindah ngangge tangan sesuk ning akhirat niki astane panjenengan disuwuni pertanggungjawaban. Soale asta niku indrane lebih kuat ketimbang samparan. Contoh bareng dipindah, iki dompet kok kandel temen, mesti iki duweke pos kopi iki. Lah nek wis ngeten iki berarti pun disuni pertanggungjawaban karena sampun ngrasa mikir iku dompet isine kandel. Maka tenggene fikih menika dipun geser pindah ngagem suku samparan kersane boten disuni pertanggungjawaban teng akhirat. Kalindunga muga-muga sapa sing nemu iku dompet adalah wong-wong sing amanah. Bayangkan nemu dompet kemono ono adabe ono aturane. Lah kok sampai nemu pelem barang sepele kok didahar tanpa nyuwun sing kagungan. Ngene ku nyuwun ikhlase kok dereng diijinaken pun darumin niku diwastani mangan barang subhat. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan dahar barang gak cetok maka menjadikan hatinya gelap. Nek wis atine gelap susah menerima masukan. Luwih-luwih kok mangan barang haram. Kanjeng Nabi ngendikaaken wong kebiasaan mangan barang haram maka menjadikan hatinya mati. Nek wong kok wis atine mati sudah susah menerima hidayah saking ngarsane Gusti Allah. Boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa. Bablas kuwi mending pernah mlebu. Halo. Kok niki serius banget aku lek ceramah Bu. Mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa. Bablas kowe si rada mending berarti pernah mlebu. Pernah mlebu. Tapi nek wong wis atine mati ora mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, nembe mlebu mental balik meneh. Soale atine mat kebiasaan mangan barang haram. Sinten contone para koruptor. Lho korupsi kok 270 triliun. Lho 270 kok triliun. Lagi duit 1 miliar mawon kita bakul kopi jarang weruh bentuke kaya ngopo. Nggih to Bu? Lah korupsi kok 270 triliun. Bareng ditangkep polisi mung cengar-cengir. Dibototeng kejaksaan agung malah ngasih sarang heo. Niku sing dimaksud atine mati karena kebiasaan mangan barang haram. Na'udzubillahi min. Mula bersyukur senajan panjenengan namung tiang tani, nyatane piyayi masyarakat tenggene kebon dalem Kaji Munifuddin saged tindak haji diberkahi lek golet maisha dados petani. Alhamdulillah. Putrane jenengan padha ngaji sekolah dibiayani hasil tani. Muga-muga sing berkah Allahumma. Soale piyayi kebon dalem niku percaya karo rahmate Gusti Allah. Wingi niki nembe mawon teng Belanda. Teng Belanda niku ana mantan Perdana Menteri namanya Dries van AGT. Umurnya 93 tahun. Nanging penyakitan bersama istrinya berobat ting pundi mon gak mantun-mantun. Stres akhirnya melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati, bunuh diri tapi legal pakai undang-undang negara Belanda. Ternyata ada 10 negara Belanda 10 negara maju yang membolehkan suntik mati. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking jenganti lurus ngidul mawon.
Dugi rest area bablas tes ngilen mangke teng pring surat belok kiri mandan nanjak sithik lah niku kuwi Selandia Baru mriku. Kaya jenengan ngandel karo aku. Ternyata Belanda niku wingi sadere Ramadan geger soalnya mantan Perdana Menterinya bareng istrinya niku umurnya 93 tahun mung gara-gara penyakitan kok kepingin bunuh diri. Alasannya apa? Pertama, eutanasia suntik mati yang legal pakai undang-undang jarene menghormati hak asasi manusia. Yang kedua, ben boten ngrepoti keluarga. Dan yang ketiga cara suntik mati yang pakai undang-undang adalah mati bermartabat. Nek ngono kuwi prinsipe negara maju berarti kalah karo wong kebon. Kenapa kalah karo wong kebon dalem? Ingatase putrane bakul kopi kok anake pitu dadi wong kabeh longko sing dadi cempek. Loh, anak pitu kok urip kabeh berarti kan yuk mangan kabeh, di sekolah no kabeh, kon ngaji kabeh. Berarti bakul kopi saking percayane karo rahmate Gusti sing bunuh diri. Ngendikane Gusti Allah wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen deneng cecak. Pirsa cecak? Cara Cilacap cecek. Cara mriki? Cecak niku ra duwe kiplik. Tau kiplik? Sayap. Loh, iku basa Korea Selatan. Jenengan pas sing plesire kurang adoh. Ora ngerti basa Korea Selatane sewiwi. Kuwi kiplik. Lek guyu ngece banget yakin sumpah. Tak kei ngerti. Bahasa ngapak adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Jadi Jawane sampean karo Jawane aku lebih Jawane aku ketimbang Jawane sampean. Soale saderenge zaman kesultanan niku asli seluruh Pulau Jawa. Pulau Jawa niku meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Bangkalan, Madura mriko sampai Serang, Banten, Jakarta, Jawa Barat pun lek ngendikan belakangnya pakai huruf A. Lah gara-gara zamane kesultanan Kerawan tamu para masyayikh saking tanah Arab sing akhire kok lek ngendikan burine pakai o niku akhire Jawane kula karo Jawane sampean luwih Jawanan kula dadak ngeceno kiplik barangan diece. Halo, assalamualaikum kiplik. Sewiwi sayap cecak enggak duwe sewiwi. Lah kok empane sing duwe sewiwi napa? Lemud. Tahu lemud? Cara mriki lemot. Nek gen kula ngangge kol-kolah kubro. Lemud niku nganggene kol-kolaku bro. Lah cecak niku ra duwe sewiwi. Lho kok pakanane kuwi sing duwe sewiwi. Cecak ra iso mabur lapangane kok sing iso mleber, Bu. Berarti kan saking percayane karo rahmate Gusti Allah nganti cecak yo dijatah rejeki kok karo Gusti Allah. Jangankan cecak, tengu-tengu. Tahu tengu enggak? Sami. Tengu ya tengu. Berarti Cilacap ngerti tengu. Dugi tenggene kebon dalam ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Mbok wonten sing dereng pirsa tengu tak paringi pirsa. Tengu ke sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Komplit sak nasabe tengu aku yo apal. Lho Cilacap ngerti tengu kebon dalam pirsa tengu berarti kan tengune akeh.
Menawi tangune akeh berarti kan tangune mana duwe anak. Nek duwe anak berarti kan tangune meteng. Nek tangune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Malah mungkin ya ana tengu rondo karo tengu duda. Ya kan kita nggak tahu dunia pertemuan. Pating selempet nang kelek. Lah pating selempet nang kelek kok ambekan. Ambekan berarti kan tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti ndek rezeki. Ya Allah, nganti tengu pating selempet nang kelek ora keliwatan dijatah rizki teng Gusti. Mosok nembe diparingi sakit kok kepingin bunuh diri. Berarti kalah karo tengu. Nek wong kok kepingin bunuh diri alasannya mati bermartabat gak masuk akal. Lebih jalan logikane Piai Kebon Dalem. Menawi teng Kebon Dalem kok nembe ditilar sedo, maka kita ahli waris sing tesi jumeneng ngontenaken kenduri slametan cara Cilacap saur tanah. Cara mriki? Saur tanah. What? Ngesur tanah. Oh. Nek genter kula niku ngesur geni. Nduk ke disurna geni. Berarti dalam sugok ke. Aku kudu belajar karo bojoku sing tukang nyugukke barang niku. Cilacap boten nonton basa sugokke. Bojone kula wong Temanggung tukang nyugukke masuki ngono kuwi. Ngaji pikirane rono-rono jenengan sallu ala Nabi Muhammad. Sugukke. Lah sugokke kuwi opone sunggokong? Beda. Iya. Sugokke. Lah teng mriki saur tanah napa ngene? Ngesur tanah. Teng daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan mriko nyebute buka tanah, tutup tanah. Menawi teng daerah Pati, Demak, Kudus teng mriko belah bumi. Nek ana sing nyebut bedah, ana sing belah bumi. Cara Cilacap saur tanah, cara Kebon Dalem jenganti ngesur. Mboten ngesugokke tanah mboten nggih. Ngesur tanah. Wis labu serius niki. Anu Bu Kaji badhe selonjoran mawon mboten napa-napa nggih. Ampun sepuh. Dalam-dalam. Oh lutis ya Allah, vokalise nawani kula ngerujak. Monggo. Ceramah kok karo ngerujak barangan. Monggo. Anu niku sing dirujak nggih kopi. Nggih subhanallah, pastotnya luwak wet koplak. Kok luwak wet kopi. Niku iklan niku jenenge Bu. Niki tekan apa dadi lali aku lah. Oh iya. Ngesur tanah. Nek tenggen kula saur tanah ngesur tanah niku ndamel slametan ya tawasul yasinan karo ndamel daharan tumpeng. Sami. Kali wonten sing diwastani ayam mingkung. Sami. Ih senenge madan-madani. Mboten niku adate kenapa ndamel tumpeng? Tumpeng niku bunder ngandhape lancip pucuke. Ternyata bunder ngandhape niku minangkani menungso urip ing alam donya. Dina-dina isine muter mubeng golek maisha, kerja, golek ngilmu, golek sandang pangan, aktivitas rawung teng masyarakat digambaraken bundere tumpeng teng ngandhap. Ning senajan dina-dina muter golek maisha, kerja, aktivitas, ternyata satu titik pusate pucuke ngadep langit golek ridhone Gusti. Mula jodone ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mereka yang mingkungnya sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk, mbok selonjor bilih semuten.
Islam Jerman mboten napa-napa jenazahne saya mingkung. Maya mingkung kok gedene sakmono. Marem niku lipupune tok marem kena nggo seminggu. Kenapa-napa ora usah ditekuk kang jenazahne saya mingkung. Ternyata ayam ingkung sikile ditekuk niku nggambaraken seluruh makhluk urip ning alam dunya kudu sujud karo Gusti. Mula niki dudu acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha, tapi niki nganut saking ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pilih ketika ditilar sedo maka ahli waris ngontenaken sedekah. Namanya sedekah niku kan bisa berbentuk apapun. Wong hari ini sakniki tumpengnya ayam mingkungnya diganti mentahan tenggen kula. Sami Mbah. Nggih, tenggen kula saweg rame sing simpel niku digantos mentahan. Tumpenge dados wos mentah. Ayame dados super mie, rasa ayam bawang. Kecap gula kopi teh, leres niku. Lisah ingkang gelasan niku. Lho sami kalih nggen kula napa sah? Karena niku ngendikane Sayyidina Umar sing penting sedekahan. Maka ahli waris ngontenaken sedekahan. Bengi pertama nggih niku ngesur tanah sing alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Niki ngendikane Sayyidina Umar. Lajeng kita ngontenaken sedekahan nelung dina sing alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ngontenaken sedekahan mitung dino sing alam kubur entuk kenikmatan nganti dino ke-40. Memang lanjutannya teng Dhirata Nasihin niki acara 40 nyatus mendak dhisik, mendak 1, mendak 2, nyewu sampai tiap tahun ngontenaken acara haul. Bukan acarane wong Hindu Buddha, tapi bentuk birrul walidaini, bagusi tiang sepuh. Bayangkan, Mas Arif pun mboten nonton. Lah kok sedekahane niki tasih dirasaken kali sing tesih urip. Kan niki sing disebut mati bermartabat. Orangnya sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dirasakan karo sing esih urip. Niki sing disebut mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong. Wis gedhe tuwa ndak diperintah kon keprok barang ngono kuwi. Berarti dadi wong NU bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren, kita mematahkan prinsip orang-orang negara maju yang katanya baru diparingi ujian sakit kok kepingin bunuh diri, ngakune mati bermartabat. Lebih bermartabat kita. Kenapa kok kita ahli waris tesin dongak-dongakaken kari sing keteng alam barzah padahal pun benten alam, karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susah malam juga malam pertama. Apa maksudnya ngendikane Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Aduh, repot ngaji karo wong jenganti. Kok pengantin anyar, wis sebulan punjul kok pengantin anyar. Ngeten. Beda rumah tangga, beda ceritanya, beda pengantin, beda tirakatnya. Aku ora mungkin arep cerita masalah bab malam pertama karo jenengan ora, Bu. Eman-eman temen aku menjual suamiku. Ning ya berkah santri, Bu, berkah santri apa malih santri dalem, kangkang santri sing biasa nderekaken punya ngeten. Niki kula titip pesen, gayane titip pesen. Nembe nikah wis titip pesen. Kali mbak-mbak sing dereng payu rapi, wonten mriki. Vokalise ya Allah. Aku wis payu rapi kok jenengan dereng ya Allah. Seneng ya jebule angger anu moyoke karo wong durung rapi. Aku saiki wis ngrasake. Oh sakit sebentar niki mulane ana resep. Sing dereng payu rapi, mas-mas Joko, mbak-mbak perawan nom, perawan tua, atau pengantin lawas, pengantin bodol. Bodolan pengantin.
Penganten expired, penganten kadaluarsa. Mireng midanget nggih mboten napa ngeten. Pak Lurah rasa nambah-nambahi. Oh. Rombongan brodoli. Subhanallah mboten kula sing ngarani lho Pak. Wis senajan penganten lawas yo anyare kaya dene penganten anyar, tresnane tetep kaya dene penganten anyar. Justru dadi penganten angsal seneng tapi mboten pareng seneng pengantenan. Ngono kuwi Lurah Nurkholis. Salah malih Nurkholik. Aku kan biyen ora milu nyoblos, ora ngerti aku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata malam ijab kabul adalah malam tidak tertolaknya doa bagi pengantin kakung karo pengantin putri. Gua lagi mandi-mandine, lagi ampuh-ampuh sak upas-upas. Soale malam ijab kabul niku dongane lagi makbul banget nganten lanang nganten wedok. Mula mumpung lagi makbul kabul tidak tertolak doanya, maka digunakan untuk menghidupkan malam itu dengan cara eling karo pangeran. Rasa kesusu ngese ana dina ngesuk barang. Soale nek eling karo pangeran kan kata carane dengan cara salat taubat, salat hajat, salat tahajud, lanjut mujahadah. Yo ora kesuwen lurae. Aku ngerti ge. Berarti sesuk mbiyen Pak Lurah pas lagi dadi nganten anyar anu ora sabaran. Nggih. Menawi modele Pak Lurah Nurkholik lek ngendikan pas malam pertama, andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya, tak kentup. Beda kali Mbah Haji Munifuddin. Nek pengantin lawas niku langkung angles. Lek ngerayu mboten kados Lurah Nurkholik. Ngerayune umpama sliramu sekar maladi, aku kumbang ngidam sari gelendung. Subhanallah. Mula aku rencana ngesuk cita-cita nerep duet karo mara sepuhku. Ketika Haji Usman Ridho ngasto wayang aku tak nyinden. Bojoku sing ngendangi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bojoku krungu apa? Ngapunten ingkang kathah, Cilacap niku radi kasar Bu. Menawi piyayi mriki kan radi alus. Ngucap bojone kula nggih rencang kakunge kula. Menawi teng Jogja nggih kakunge kula. Nek teng Cilacap bojone kula. Kaget melih kula teng Tegal. Kula dugi teng Tegal, bojone kula memang 40 dina setelah ijab kabul nderek-nderekaken kula ngaos. Lebar niku nggih balik malih teng pesantren. Lah ketika kula kali bojone kula wangsul ngaos, tak buka jendelane, bojoke kula ketok. Lah ana ibu-ibu njawab ngene, "Oh, iki lanangane." Tadinya pertama kula kaget balang pun sering ya ora apa-apa lah. Tapi bareng krungu lanangane kok aku kaya rasane bebek ngoten niku. Kok kaya doro, ana lanangane barang. Wis ora apa-apa sesuk bojoku tak pasangi sawangan sekalian. Ora apa-apa. Sehingga niki tekan apa dadi lali lah. Mawisi. Oh iya. Pengantin anyar. Malam pertama niku adalah malam di mana tidak tertolaknya doa. Mula dimanfaataken kangge eling karo Gusti Allah. Lah kan wis halal mumpuni. Iya wis halal. Langsung diseruduk pun pun halal. Tapi nikah niku kan bukan nguber nafsu, tapi ngatur nafsu. Nek sing mending nek mung sewengi jatahe pikantuk dawuh mung sewengi tok. Ono santri pikantuk dawuh supaya menghidupkan malam ijab kabul sampai 40 dina, guys. Karaten Zura
Mumpung 40 dina ya isi kuat niku Bu. Untung bojone kula mikantuk dawuh mung sewengi tok. Ora nganti 40 dina. Lha aku cita-citane anake 11 soalé. Ya nggih, cita-citane kula anake 11 esuk tak titip-titipke teng pesantren teng Sidogiru teng Lirboyo, teng Ploso titipaken teng Tegalrejo titipaken Pak Kasus Kalibeber, teng Nawawi Berjan mriku rencanane kula kados niku anake 11. Ben sesuk ketika aku wis ora ana gari anak-anak sing dongak-dongake kula, umpamane sesuk aku ora payu ceramah anak sing padha neruske ngaji rencanane kula kados niku. Tapi nek anake 11 kaya kayane bojoku ora kok berkatokan ya Bu ya. Krungu apa ora bojoku. Seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susah malam adalah malam pertama, kata Imam Al-Ghazali. Malam pertama nih sinten sing susah? Mayit ting jero kuburan. Bayangkan, paling ageng kuburan niku ya 2 kali 1 meter lah, Bu. Lah kok peteng dedet ora karu-karuan bingung pertakonan karo sapa, enggak punya sahabat, enggak punya teman. Maka kaya napa kula panjenengan sedaya ahli waris ken sami kirim donga maringi pepadang karo sing alam barzah. Sebab ternyata yang namanya mati akan disesuaikan dengan kebiasaannya, maka sesuai dengan perjuangannya. Kula wingi nembe rame niki pas lagi Ramadan. Sing biasane salat jamaah, sedone pas lagi sujud salat jamaah. Sing biasane tadarus Quran, sedone pas lagi maca Quran. Sing biasane zikir dipundhute ya karo zikir. Sing kebiasaane judi, mati pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing seneng maca selawat dipundhute karo maca selawat, sing seneng poso sunah dipundhute karo lagi maca poso sunah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek pun wayahe sedo fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka ditimbang saat saling menungso gak iso diundur gak iso dicekno senajan namung sesaat pati tekone gak disangka-sangka gak dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik mikir. Masya Allah setia sami jumeneng adeg teng mriku Mbah Markiatun. Insyaallah almarhum ingkang putra teng alam barzah kepenak sangat. Kula nggih lagi mikir niki ngamali ae beliau niku napa wekdal sugeng teng alam donya. Kok iso sing rawuh kathah kados niki bukan karena mumpuninya niki. Nuwun sewu pangapunten ingkang kathah. Walaupun lagi viral-virale mumpuni, sak terkenal-terkenale mumpuni, kalau Saibul Baitnya yang punya rumah niku ngapunten kelakuane mboten sae tetep jame niku mboten mungkin kathah. Kula niku pun lampahi bolak-balik niku. Pernah kula satu ketika dugi teng lokasi ya Allah sing ngaos niku mung kursi-kursi tok. Saestu niku. Sepindah karena hujan, yang keduanya ngapunten senajan udanana nek sing kagungan hajat niku lek serawung gaul teng masyarakat sae sing rawuh niku tetep kathah. Apa malih sing diundang mumpuni. Lah lah wis diundang ke mumpuni mboten lagi Jawa udan kok sing ngaos mung kursi-kursi kosong. Ternyata barang kula panglet jebule sing kagungan hajat sing kagungan dalem niku wonge Brengkunung. Bisa Brengkunung mboten? Tanggane hajatan ya ora kondangan, ana kerja bakti ya ora melu, ana kumpul-kumpul yasinan ra gelem penanderek. Lah nggih niku Pak, walaupun nanggap kiai terkenal, tetep zamane ku adalah satu ngamaliai sing kagungan hajat. Sebab in ahsantum li anfusikum. Wong nandur mesti ngunduh, nandur apik ya panene. Apik. Aku direwangi. Ngucap apik ya pelit. Aku wis pindaring pojok mriki lho. Ulang. Jawabe, yo. Ulang. In ahsantum li anfusikum wong nandur apik ya panene. Sing
nandur Allah aja ngarep-arepane apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene nggih mboten. Nandur pantun, nandur kopi utawi sak nandur-nandure wis dirabuk, dilemeni, dileni banyu, disirami, disemprot. Mun kadang-kadang esi digrumut wer. Aku direwangi. Ngucap rengtok be pelit. Ulang. Wis dirabuk, dilemeni, dileni banyu, disemprot. Kadang-kadang esi digrumut wer. Dipanganti, diserang man. Ya Allah, kadar manuk tok yang jenengan ki pikirane rono-rono. Ki lagi cerita manuk sing ana matane. Emang ana manuk sing ana matane? Ning arep dhewe salah pahaman. Manuk sing ana matane. Oh ya Allah, sekedap ana sing awe-awe kali kula niku kipas gambare sinten? Ya Allah, gambare mumpuni. Ya Allah, Mbah Putri niku sing mentul-mentul bandone nggih gambare kula. Ya Allah, Mbak. Niku pun 10. Teh sing agem bando gambare kula. Niku bandone regine pinten niku? 15.000. Subhanallah. Kipasnya regi pinten? Ya Allah, jebule cilik merongos didol raiku ya payu to, Bu. 15.000-an ya. Sakjane niku sing damel kipas, damel bando niku ya dereng izin kali kula. Nek dipikir-pikir niku jane ya rezekine rada subhat niku. Soalnya durung izin karo sing dirai. Ngapunten nggih, nek kula kali awake kula dhewe ngucap raine kula niku ra kasar. Justru niku muqtadul hal muqtadul makom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya dan menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Kula tapi nek teng awake kula dhewe ngucap raine kula ra kasar. Sing kasar ki raimu. Contoh niki rasa tersinggung. Mboten masalah nggih. Sakniki zamane zaman model ngaten. Khususnya niku nek sholawatan kan ngiwil-ngiwil ke bendera, Bu. Jarine niku mengungkapkan rasa cinta dengan berbagai macam cara. Terserah, ndak masalah, monggo. Cuma ngangge adab to, aja suuk ladak. Nek raine kula ndak masalah. Rada mending kuwi dadi dadekno bando ning dhuwur sirah mustakane panjenengan. Tapi ngapunten nggih, nek bendera kan biasane gambare para masyayikh, kata Syekhona Mbah Maimun Zubair, Habib Syekh Habib Bidin, ndak masalah. Cuma kan nek wambone rapatut kan berarti dikelun, dilempit to, Bu. Lah lek mbeton niku ya kepripun, lek masang sampai nun sewune sing nggih gendera niku wau jebule pringe kadang prinyolong, Bu. Cacah iki pringe prinyolong ki piye to? Kula ngapunten nggih, teng Tegalrejo niku wonten salah satu galing santri saking cintane kali Mbah Khudori kalian para masyayikh Ahlul Bait Nggarjo niku didamel kaos. Gambare niku teng kaos, Bu. Langsung teng pengurus niku sentaken langsung diganti dan disimpan kemawon, ndak boleh diagem. Kenapa? Ya namanya tiang nyuci baju kan kadang-kadang disikat, didokok teng lantai kamar mandi, gitu. Malah kadang zaman sengin kadang nyuci niku etes wonten sing didak-idak. Loh, sing niate arep mulyake para masyayikh samare niku malah dados suul adab. Pramila ya golek rezeki silakan monggo, tapi ya ngapunten ingkang kathah dados nyablon dan lain sebagainya napa malih gambar-gambar para masyayikh mending niku didamel foto figura dokok teng ruang tamu napa dene teng kamar nggih ngalah barokah kersane malaikat niku njur rawuh tenggene daleme panjenengan wasilah lantaran para piyai alim tenggene daleme panjenengan. Maka alhamdulillah dinten menika pun jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam kali ya Allah. Ki ngapurane bat matene nyora picek ya, Bu ya. Ditakoni bener-bener kok ya ngapusi nganten anyar sampean ki. Sithik ewang karo nganten anyar.
Kula dereng nate nyicipi bulan madu saestu Bu. Aku ki rencanane bojone kula niku kan putune bos mbako. Kula rencanane niku ngesuk bulan madu jalan-jalan karo didulangi mbako ngaten niku ta Bu. Tak tanglet sajane soto niku raose napa ta Pak? Mbako. Pahit. Wah aku ora percaya. Jarane lagu jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Kaya kayane mbako ya mung semriwing tok ngaten niku raose ya Allah. Mbah Margiatun, Mbah Haji Munifuddin. Niki salam pun cekap niki nggih. Ana pancen nek tambah tua tambah alot pancen ngono model. Haji Munifuddin, Haji Munifuddin. Loh, kula minggah jam kalih lho, Mbah Munifuddin. Lah niki pun jam sekawan kirang 1/4 niku. Dalem tambahi sampai 2 jam. Sik kula tak izin ngarep bojone kula. Saniki pun nonton pawange niki kula, Bu. Sale kala wingi ke kula pun matur kali bojone kula lan pangapunten ingkang kathah. Kata masyarakat yang mempertanyakan, kok bojone mumpune sih mengintili. Cara mereka mengikuti apa? Mengintili. Lah ngintil kan? Jadi bahasa Indonesia ini mengintili. Dino-dino kok gaweane mengintili mumpuni. Ora duwe gawean sembarangan. Niki wis dadi janjine bojone kula, kakunge kula niku nderekaken ngaos niku setelah ijab kawan doso setunggal dinten kemawon. Niki pun perjanjian kala wingi dalem sawanteng lungge Yai tenggene Allahu yarham Mbah Yai Nawawi dalam kepanggih kali punyai ngendikan ngeten, mumpuni aku titip fitrah makranya tekan bun-bunan aku bergetar kula gemeter sampai dingendikan ingatan aku yo batin apa ora kwalik iki kudune kan aku sing dititipke fitrah. Bojone kula jenenge Fitra. Mas Fitra pun matur kali kula mumpuni. Mas Fitra badhe nderekke sampean cek ombak piye rasane dina-dina ning perjalanan ngaji. Nggih raose kados nika Mbah Yai ya dijiwiti. Sapa mau sing jiwit aku wis mutan aku mau. Saestu ki pegel banget dugi sepriki tesi keraos niki kula. Sik metekan ngomah bojoku ken niliki. Niliki lengan jiwit seru banget teng mriki ya Allah kok karo muntir ke. Aku ya batin ki gemes apa dendam karo aku. Tangane kula niki bocak baja niki bekas kuku nih. Kukune ibu-ibu niku. Lah niki tangane kula bekas cakaran sedanten niki. Niki wingi dereng tangutang kudus nembe mantun nembe garing niki. Lah nembe garing mantun sini niku kecoes mriki niki. Aku yo kadang yo batin, ki muslimat apa trio macan ngono kita. Sajane aku ya weruh wong sing nyakar kuwi mau niate salaman, tapi mung sak gerawel-gerawelan akhirnya malah nyatek. Mboten namung kulite sak daginge niki, jero niki enggak ilang-ilang bekase, Bu. Sampai aku matur karo bojone kula, "Mas, kula kecakar meleh." Bojone kula lek ngledek ngene iki ora apa-apa, Dik. Sesuk ning akhirat kanggo saksi. Insyaallah niku sing kecakar tangane dhisik sing mlebu swarga. Aku batin. Nek tangane dhisik apa cangkemku keri. Menang-menang bojoku pinter ngelawak. Cuma ya aku batine tulung ya bapak-bapak kula titip pesen sangat kalian jenengan nggih. Nek garwane jenengan badhe nderek ngaos tulung kukune padha dikethoki dhisik, Pak. Jane ketika nek lagi nyatek pinter catek balik teng kula. Tapi yang kok kabare mumpuni dan jamaah catek-catekan. Kan ya repot meneh. Mula kula akhirnya matur kali Mbah Nyai dalam nggih namung nderek sinau, nderek belajar ngaos teng masyarakat. Iya aku ngerti. Insyaallah aku ya karo anak-anakku kabeh wis seneng sampean metu-metu ning masyarakat. Walaupun saiki jenengan pun payu rabi ya tetep sampean ceramah ning masyarakat, tapi fitrah kuwi lagi hikmah ning pesantrenku kene. Dadi yo setelah 40 dina kudu nderek ngaji maneh ning gone Mbah Khudori kene. Soale apa? Santri yo kudu langgengke ngaji. Gus Muafik ngendikan, Ahlul Bait ngendikan senajan sampean mumpuni yo tetep
bojone jenengan kudu duwe kotaan, raketang cilik-cilikan ya kudu duwe lare ken ngrencangi ngaji ning omah. Akhirnya kula terus mikir, kula sowan dinten Kemis sonten. Lha malam jemuah nganti tekan jam subuh, akhirnya nganti ra kober aku malam jemuah kuwi. Ra kober yasinan. Kula karo bojoku karo ndeleng atap kamar karo mikir piye ya nembe 40 dina bareng kaya pisah ngene iki ya Allah. Cita-citane anake 11. Tapi menawi pun pikantuk dawuh kula nggih pun mboten ganggu gugat lan kula mboten cawe-cawe. Kula malah justru nderekaken rencang kagunge kula nderek ngaos nggih. Kula belajar dados tanggane jenengan. Saiki Temanggung mriki rada cedhak ngono kuwi. Ning sesuai perjanjian Pak Haji Munifuddin, nek mbiyen kan anu hitungane Cilacap tekan rene. Guyonan Kiai Nun Sewu. Lek sesuai perjanjian Mbak Haji Markiatun, ki aja diitung Temanggung mriki yo cedhak. Ki aja dilaporke karo mertuaku. Seneni aku karo marang sepuku. Niki ngapunten ingkang kathah saking mriki kula tesi pirateng Kendal. Ceramah kula paling sekedap niku cuman 1,5 jam. Lah niki pun jam sekawan kirang gangsal menit, sing gangsal menit niku kantun doa Mbah Kyai Haji Munifuddin. Niki lek nggih kula nyun ikhlase. Mongko amplope subhat malah repot niki. Amplope tok isine yo halal. Guyonan meleh. Inilah kami keluarga besar saking Mbah Haji Munifuddin kalian Ibu Acah Markiatun. Beliau kepingine pengajian niki sing rada seneng. Kersane mboten kepikiran kali almarhum. Nek panjenengan seneng pingah, lek ngibadah kali seneng almarhum ta lampar sangge nderek pingah. Pamila, nun sewu ki krasak-kresek padha nyang endi? Doa rumiyin, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung jumeneng adek karo mlaku ngucap, ora apa-apa bali dhisik ora aku rondo ngono. Ampun kondurumin. Ayo samangke kula sun ingkang kathah Mbah Yai kersa amberkahi pangaosan dinten menika. Mudah-mudahan Mbah Haji Munifuddin, Ibu Acah Markiatun, sak putra wayah, sak dzurriah putra sedaya pun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa manfaat barokah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa. Keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Mungkasan yuswa husnul khatimah. Sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. 2 menit mon sekedap kula panjenengan sami hormat doa ingkang samangke dipun imami kalian Romo Kiai. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara. Matur nuwun sangat Romo Yai, Mbah Yai kersa rawuh lan amberkahi pangaosan dinten menika. Matur nuwun sangat Pak Lurah Kebon Dalem, Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Jambu ingkang kersa nderek hadir kersa memberikan support kalian keluarga besar Mbah Haji Munifuddin sumangga. Saking kala saestu sedaya lepat nyake pamunten lungguh. Nggih mriki adik ya Allah matur nuwun sangat dari adik-adik sekedap nggih Bu nggih kula tak ngasih penghormatan kali adik-adik sing luar biasa alhamdulillah. Nggih niki kaya kayane badhe maringi boket anu kondangane keri. Nggih matur nuwun sangat. Dari Mas siapa? Mas Fata. Dari Mbak siapa? Mbak Fani kali Fani Vio kembar tapi kok ora mirip ki pire oh ibu ya Allah ki ngamali jenengan napa nduwe anak kembar aku rencanane anak 11 ki metengi ping 6 ngono gitu Bu. Meteng loro niate kados niku. Muga-muga pun berkahi matur nuwun sangat Ibu niki dalem tampi sedekahipun mugi-mugi manfaat lan berkahi kangge dalem. Amin Allahumma. Matur sangat Mas Fata, Mbak Vina